Sesuk setoran Dik Buyak ini nek demit aku bisa tampil monggo. Jawa. Pagodane katresnan to monggo. Dados. Mangga. Biyen aku rawis kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda Kebak ing panggoda bebasan wanci pangloho tanpa ober peteng dedet kang rinoso kaya wong kelangan peto kelak-kelak wekasane kondo jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangloho tanpa obat peteng dedet kang rinoso saiki ning apa sliramu salena sloga nek mbiyen tresno saiki sia monggo Mbah Kaku wong ayu kok aja bingung tumlawung ya temah anjeng
sare ora Hae Jos nggih. Ya, sae. Sae nggih. Sae, Pak. Sae, Pak. Sae pik, Pak. Nggih, sae Apa? pik. Sae tur apik. Sae to apik. Nggih. Pik sapa? Sae nu. Sae nu. Sainu Mangga. tak suman marang lesli ramu mbok aja lali janji prasetyaku Janji prasetyamu. tresnaku kang satu Yo yo. tetap runtun lekani jiwaku hema Sembah matur nuwun. Ijih Bapak Sing- matur